Nggak boleh. Nggak boleh. Itu berarti bilang gitu lagi. Bolong sangi yo. Kita kan bawa fungsi kurang isi kok Pak. Mau iso. Borang tenan iki. 200 kali. Kuwi ngopo to untuk pedal mikat nen. Tapi kok anu kampasnya iki ngono entek ya rone seminggu. Baca ngono ki Mas. Hah? Boros ya. Oh. Gini Arjo libur apa leren iki? Apa leren? Nah, minggu Mas. Nek minggu prei to? Nah. Nek ganti baut nang ember enek ngisor. Bisa kono Mas. Heeh, baut anu cacing ngono kuwi, dibur. Ning ember ada kandang pitik kuwi lho. Lek gawe rung dadi kuwi. Bisa toh? Ya apa-apa dong. Lagi mending kok. Sing dhuwur dhewe pokoke baut sing kuwi langsung kuat iki. Ora geser asale. Ah, kuwi mah ronggan. Ah, sing iki. Sitoke kuwi ya kuwi. Wes sithik mbapit e.
Caranya anduk. Bah. Ditinggal dewe. Harga sendiri. Ya, kogel terus tangannya. Sikile. Ding. Sendiri. Waduh. Bandel rene iki. Bandel sing endi? Kan ora lek ngene. Nah. Oh, nonton anu. Entek batune. Batune pasti tau lho, Mas. Delok mak ae. Batune tak ndi, Mak? Ya. Entek wi. Iya. Heeh. Oh, gak yang mungkin bilang entek, Mak. Pinjem. Ya. Ya, Bos. Ya. Ngerti wae. Hah? Mau ngono wae. Ora ya iki pecolokane kudu no. Iya, Mas. Nanti lah masak ya lho. Neng penake ngobur sini yang. Enak yo kan. Tak ngeke kandang pitik ya dadi kan. Wadah ora iso gawe. Asal-asalane ya dadi kan. Nah, bure nggonku apik nggonmu iku kok. Nggonku ngangkat ngene iki ora gelem kok nggo plafon tok kok. Masa? Nggo kabel. Ora, yo Ngono kuwi. ngene iki tapi murahno lho, Mas. Oh, sing mikir gak. Murah semurah. Oh, ora padha wae ngono kuwi. Ya beda no. Oh. Gayane. Jatah nggo kekuatan piro. Kamu nih kekek to. Sing tak beresane, Mas. Iki anakku nek wis kek. Colokan. Nek ora deh, mbok. Colokan. Ya. Tuh, harga iki ngene ngampuk lemak ya, Kak? Heh? Iki. Lah kuwi anune kuwi gak apa-apa nek kene tak kandel. Dede aja ngono kuwi ora lara kuwi. Ding tak genting. Tuh, dengek ngono kok. Nang weteng ora ngampuk kuwi. Lah ngono ki lho, sesuk dengek ngono kuwi. Ini kan pena ora dengek. Ngiti mama kata, iya, lah. Ngiti mama wae. Tuh, mama di sana. Iso, Mas. Mama. Tintang tindeng. Suasana di perdesaan, guys. Nah, kita santainya begini. Tuh, dedeknya. Harga Satria Maneges ini nih. Nih, harga nih. Harga nih, tuh.
Maneges nih. Tuh, Satria Maneges nih. Pinter nih. Pinter dhewe iki. Nah, guyu senyum. Nah, Satria Maneges senyum nih. Dung. Waduh, awake gede. Tuh. Waduh, waduh. Iya. Arep ndang mlayu-mlayu iki. Arep ndang mlayu-mlayu iki. Persen aja, Mas. Heeh. Ndi yakin nggih? Berapa piting? Bu piting ndi ta? Lah bon, dandane piting kok malah. Piting ndi, Dik? Pitmu ndi? Heeh. Ndi? Lho, pitene kene, Mas, lho. Tapi arek nyetel gak iso pasangan. Apa harganya gitu ya? Harganya itu mamak banget nih. Waduh, gede. Gino. Waduh, gino. Gino. Gino gitu. Udah wah gino kayak. Udah. Mas Supri kopinya nambah ngombe sik kok. Dega ki Pak ngeten. Turu 5 menit tok. Turu 5 menit tok. Salim. Salim beda. Salim. Jangan ngejak sapa. Harga tak katanya banyak sih. Jujur main. Kamu lihat Pak? Bade. Nade. Ada. Ding udah. Ding. Nek piye ta iki nek malah dijeglekne ndase. Aja sok ngono kuwi. Heeh. Tang kenting deh. Tang kenting. Tang mah mosok ndeglek ngono. Aku gak boleh deg-deg ini iki lho. Ngoten Mak, ngoten iki piye iki? Deg-deg kang ngene kok. Genjer. Ngarepe iku lho kok degeyek ngono kok. Ora sok. Nah, tak loro kuwi. Senenge ngono kuwi senenge. Senenge dilakokne ya guyang-guyu dilakokne. Nek dijalanke guyang-guyu. Waduh. Wah.
Lah ya. Wah, si ganteng dhewe. Guyu sih. Guyu deh. Wah. Mbok kan apa kae? Anu, pintu. Pintu apa? Kena ora? Enggak, lawang kita pasang kono keramik iki wis kepanen lho. Oh, pintu iki to? Lawang iki tak potong. Heeh. Iki wong kuwi sedhe ilang. Lah wong tukune sak-sak iki tokne ngene lho. Wong diomongi wong arep kene kebak pintu kok. Iki tak potong, wong kuwi entek kuwi lagi teko keramik gitu. Heeh. Padahal wong kuwi entek. Wong kuwi entek. Robah, Mbok. Oh. Iki entek sak komene. Ah, teko iki kok ya entek iki kok entek wong kuwi lho, Mas. Oh, entek berarti yang robah total. Lah iya no, iki. Padha karo gawene. Makane geni ngerti wong-wong kuwi. Ora gen sing masang sing iso. Lawang iki kan kok ambil iso iki gondelan. Cetak buat iki kami ngerti. Ya yang masang iki masang sing iso tak ben kok kan ngowaine kok. Oh, ngowain. Dedek tuh, wah. Tuh, dedek, wah. Sudah selesai. Capek. Mari tengah tuh kotak ini yang nganggang. Ding dang ding dang. Ding dang ding dang. Halo pite agra. Pite yaki. Setelahnya rusak. Ngono kuwi boros anune ya apa nih? Kampase kuwi. Seminggu entek ngono. Waduh. Dedek. Adik didorong terus Agra. Duh. Waduh. Waduh, ndebum. Waduh. Wah. Tuh, ditinggal yang ngingeti ya, pengen didorong. Orang didorong lah. Waduh. Oh, gak didorong. Nun. Waduh, gak didorong yang ngingeti yang. Tuh. Tang tung. Tang kentung. Jadi mergane omah dhisik le, nggon kubaran. Tang kentung. Gede kae yo tanah semini iki rata-rata omah dhisik le. Yen omahku sing anyar 2 meter yo. Nun. Wah. Waduh. Oh, Agra tinggal mama tuh nyapu. Itu kayak malah kayak bengkel aja Mas. Kayak bengkel aja ya. Jadi yang agak hilang ngono. Lah kuwi yo tok mobilan apa daripada nyilah aku ya. Iya, aku yo ngono. Aku nek anu tuku apa tak tuku ngono wae, Pak. Graji ya tuku apa ya tuku aku. Nilai. Bang dadak ndi. Heeh. Ya, dene kono bukan. Lan aku lho kok. Kamu tak kon apa ngarepan iki ngresiki wejek ning Jerman kok. Tahu? Mas Supri tak kon ngresiki besik iki lho, jare jek ning Jerman ngungson. Supri siapa? Mas Supri iki lho. Oh. Ya graji jare. Apa iso tak anu? Apa pasti ben aku. Lah kuwi arep ambruk tenan ndur kuwi. Ora maksudnya oleh. Dorong mama. Es. Tapi Lho, Dek, wis, Dek. Pitmu. Iki ora mulai Kopi ora mbok ora mau dene opo ya.
Hei, hei, Gue sợ ấy. hei, hei.